Suramrata, Jayamrata, imbang-imbang anakku. Endi Prabu Kresna? Endi Prabu Kresna? Endi Prabu Kresna? Cangkeme. Mangsamu. Iki putra Jodhapati sepeleke. Ora sah nyumbari para pepundhen. Ayo, sok mateni Antarja. Wong digdaya kowe. Kowe lacal ketiwasan ane kaya ngene iki diterus-terusake Antarja iki ngentekke wong iya sing diarah iki para prajurit serayan lah iki mengko nek nganti mrendhek Kurawa kabeh dipateni ayo wurung Bratayuda tegese bakal ngowahi kodrating dewa ya jumbuh lawan pangandikane Wang Pramesti Guru. Moko aku ora lila yen to Koko Prabu Mandura iki mungsuh kelawan Ki Antarja. Dawuh pangandikane Wang Pramesti Guru wis paring supaya Antarja kelawan Koko Prabu Mandura kuwi mau aja nganti ketemu. Salah sawijine kudu Antarja diracut. Nggih, Antarja mandheka dhisik dah bagus. Mangun kong kanduan rimang lirino tanpa kanen Prajurit wong bagus anakku wong sigit Antarja ora nyono babar pisan yen to pancen jeneng sira kuluk darbe kasekten kang linuwih kawula niki Kanjeng Prabu nyuwun pangapunten ampun bilih rinaos ingkang putra pun Antarja menika lanyola dawuh wondene kula sampun mantun magudeng ayuda ora dadi ngopo kados pundi Wa Prabu mriksani dumateng kasekten kula piye dalah sapa wae sing ora bombo duweni putra sing duweni kadigdayan kang linuwih. Iba kaya ngapa senenge bapakmu Yayi Werkudara. Nyatane kowe duweni kasekten linuwih. Saben-saben mungsuhmu iki mau tanding karo kowe ngerti-ngerti ngletak ora? Mungsuh liman mbok kapake. Iki persajan kemawon. Napa sampun ngantos woro-woro kan sinten kemawon? Ora. Nggih. Yen pangapunten. Mengsah kula menika dilat tapakipun. Mung mbok dilat tapake inggih. Jalaran kula menika ora nggadahi wisa. Panjenenganipun Kanjeng Hyang Kulun ingkang dipun wastani wisa kobar. Sinten ingkang kula dilat-dilamakanipun Tartamtu Pejang. Ngono. Inggih. Menapa kepareng Kurawa badhe kula telasaken sak menika nggih. Lho kusik to kusik. Nganggo petung sing genep. Nganggo cipta kang penting aja berusaha gusu. Nek Kurawa sepira to banggane. Ya ora? Inggih. Nah, iki sing luwih bebayani iki mau duwe mungsuh. Nggadahi mengsah. Ya. Mangsahipun Wa Prabu. Kuwi ya ngedap-edapi.
mungsuhku kuwi bisa ngilang. Tegese mungsuhku kuwi bangsane bangsa Maya, bangsa jin. Ngribeti karo Punwa. Aku rumangsa jibeg ing atase Punwa iki titisin Bathara Wisnu, kapeksa bingung rasaku. Piye nggih Rantaraja? Wa Prabu. Sinaosa menika bangsane Maya, namung ketingal tapakipun menapa mboten? Tapake katon menawi ketingal cobi platune nedahaken. Paduka Wa Prabu tasih kemutan. Aku isih kelingan wonten pundi platune nedahaken. Antarja boten dawuh luwes padakmu. Iki aku isih eling. Mriki tapake Purwandwarawati. Lah, tapake mungsuhku mau sing bangsa Maya mau iki kuwi. Oh menika. Iya. Menika tapakipun mengsahipun Kanjeng Prabu. Iya. Menawi menika iki tapakku. Coba tamatno. Iya, mangger piye? Wa Prabu, piye? Menika tapak kula menika. Tapakmu inggih. Ora, lah ya iki tapake mungsuhku. Mboten kok menika tapak kula, monggo klaten piksani. Sami kan tapak kula. Sami menapa mboten? Lho, tapak kuwi mbok menawa bisa padha ning mboten ngaten kok menika tapak kula. Kula mboten pangrik. Menika cetha tapak kula. Lah upamane yen Antarja kuwi ndilat tapake dhewe kula pejah. Inggih. Yen ngono kowe wedi mati. Ya toh? Mongko nari kowe ngarep koyo-koyo kowe duwene kesaguhan. Malah kowe wis prasetya karo eyangmu. Menawi kula mboten saged menangi Baratayuda kula entengaken pejah kula. Mongko ngerti ya nggih Antarja. Jumeneng dadi senopati kuwi ya petunge mung loro, lupute menang kalah, mati karo urip. Antarja. Nadyan. Kowe cilik lara gedhe temekaning pati upamane kowe dina iki kowe ngrilake patimu. Tegese kowe iki wis misuran kawan pepundhenmu para Pandhawa. Buktine kowe bisa ngilangi kelilipe bapakmu. Kowe bisa ngilangi kelilipe wakmu Prabu Ndwarawati. Prabu Kirmina mungsuhe bapakmu. Praswapati kuwi mungsuhku sing ngrampungi sapa? Ora liya mung kowe Antarja. Tegese kowe iki gedhe labuh labetmu. Upamane to kowe kuwi temekaning pati. Dongger. Kowe patimu ora muspra, misungsa kaluhuran kelawan pepundhenmu para Pandhawa. Lan maneh Antarja sumrupa ya nggih. Kowe kuwi ora ana sambung rapete karo Bratayuda Jaya Binangun iki. Mulane Antarja kuwi mau ora kapacak jumeneng dadi senopati. Ngerti kowe? Oh. Wenas dening Rudira kawang-wang ngekonu mirat Prabu Jimat semban kula Prabu pepundhen kula inggih samangke kula ndodhore kalpatan kula Prabu anggen kula Cumantaka kumawantun nyirnakaken mengsah paduka lan mengsahipun Kanjeng Rama ingkang tanpa pekoyan menika kala wau. Prabu. Sepinten kalepatan kula diagung pangaksama paduka Kanjeng Prabu. Mangke kula sampun ndodho ing kalepatan kula supanggahaken pejah gesang kula Prabu. Tarja wonten dawuh. Ya,
ngene ya nggih. Sejatine pati uriping manungsa jroning Bratayuda iki pancen ora mrucut saka karma kang sinandhang, tegese tandurane pribadi. Wis to percaya kawan ingkang Wandwarawati sabab pun wa sing ngasta kuncine Bratayuda Jaya Binangun. Weda Citapsara kuwi sing nggawa pun Wandwarawati. Inggih, Prabu. Antarja wis aja tida-tida rasane atimu. Nadyan dina iki kowe kudu bali marang Loka Baka. Nanging yen to jeneng sira ikhlas lair trusing batin, kowe bakal bisa nyengkuyung unggul kridane pepundhenmu para Pandhawa. Mengkono nggih Antarja. Piye kira Antarja? Prabu. Kula boten badhe ngawrataken lan ngomolaken pejah gesang kula. Lamun Prabu paripaksa kula dadi panyuwun lawan Paduka Kanjeng Prabu ya kowe nyuwun apa lawan kula? Wong kula nyuwun titip anak kula nggih. Nyuwun titip anak kula pun Danur Windo. Ing pembedipun kula semangkaken Paduka Kanjeng Prabu Ndrawati Karana sampun boten ana pisan kula boten tutup anggen kula mentah dumateng anak kula pun Danur Windo. Sinten malih ingkang saged ngayomi Paduka Kanjeng Prabu Ndrawati. Yo Antarja, aja semelang, aja kuwatir bab perkara anakmu si Danur Windo. Tembene pun Wandwarawati kang bakal golekake kanten. Mekaten. Yo. Sebisa malih. Wong kasar sing ngatur kula, Wong Prabu. Menika sumkem kula ingkang pungkasan unjuk Paduka Kanjeng Prabu Ndrawati. Mugi-mugi pepundhen kula para Pandhawa ing tembe saged unggul yudanipun. Ya karana nggonmu lila legawa nyikrasake jiwa ragamu. Wong atuwamu bakal unggul yudane ing tembe Bratayuda Jaya Binangun. Wis tindakna nggih Antarja. Sigra pinandhen tapake pribadi Sang Antarja ing cipta wis ngraita kalamunta ing mangke Sang Antarja kedah langsung mring tepet suci. Sigra ngeningaken ciptane nuwun marang purbaning kawasa angrudat nafsunira sekawan ingkang cahyanira abang ireng kuning putih ingkang mapan wonten saebeting jiwa wis rinucat ing mangke Sang Antarja kaya wis rila karana wis ora kadunungan nafsu. Andilat tapaira pribadi prepet Sang Antarja ilang blas kaya sinendal yen maneh lawan Jawata kang akarya jagat. Anakku Antarja. Nadyan sira wis murut marang Kasidan Jati, cethane munu kowe bisa misungsung kaluhuran lawan pepundhenmu para Pandhawa. Nanging yen to sira paripaksa mbacotake
nggonmu Pancakara nyirnakake Kurawa tegese kowe murungake jangkaning Dewa Perang Gedhe Baratayuda Jaya Tinangun. Mula kang kono nggih Antarja nadyan sira wis nurut marang Kasedan Jati, kowe bakal tinampa Gusti kang akarya jagat, bakal antuk swarga mulya. Antarja, wah anakku mati. Oh aja kowe sing mati le bapakmu ae sing mati. Rupane bapakmu sing wis gerangan meneng apa kowe sing durung-durung mati ninggalake bapakmu. Kowe urip Antarja. Antarja kowe urip ya li. Bapakmu kelangan karo kowe Antarja, kowe paniya Antarja. Paniya Antarja, kowe aja mati karo bapakmu bae akhire kowe paniya Antarja. Antarja kowe paniya. Antarja nganti melu dadi korban. Dewa aja anakku sing mbok radem aku wae patenono aku Dewa aja anakku sing mati. Antarja kowe urip ya le kowe tani Antarja. Maido kaya ngapa rasane atimu nggon anakmu si Antarja. Apa jenenge anak nanging pupusen ya Di Werkudara marang papesane Gusti kang akarya jagat. Mati kuwi wajib Werkudara. Aja banget-banget nggonmu getuni kelawan patine anakmu si Antarja. Coba to, mandhek dhisik. Pidhangetna pangandikanipun Kakang iku. Ngene ya Yayi. Yen to kowe kelangan Antarja temekaning pati. Prak jeneng wis lumrah, weling apa ora? Pun Kakang rikala semana. Pun Kakang kuwi sedina kepaten anak loro. Samba kelawan Stija. Mongko Stija kuwi kudu mati saka tanganku dhewe. Wis pikiren, abot endi? Mongko kuwi ya anak-anakku tenan, anakku dhewe. Ewadene kudu mati saka bapakne. Lho, lelakon ngono mau Werkudara. Ora gumantung ana critane awake dhewe dudu critaning dewa, critaning nabi.
Biyen kuwi ana critaning nabi antuk dawuh Gusti kang akan jagat kon mateni anake liyane. Lah, salene kuwi perintahe Gusti anake ya arep dipateni. Delalah anake ya rila ikhlas gelem bakal dipateni. Kocapa bareng wis dipapanake disembelih anake mau. Ilang wujute anake ana gaibing Gusti kang akarya jagat dadi kewan. Mula nganti kelumbuhan iki ana pengetan kurban. Lah, apa to maknane kurban mau? Maknane kurban kuwi aja banget-banget nggonmu gondeli marang kahanan donya nadyan to kuwi katresnan. Anak, bojo, kulawarga, derajat, pangkat, bondo donya. Kuwi anggere wong mesti tresna. Ning yen ana kuwi dudu duwekmu, kuwi kagungane Gusti sing gawe urip. Dipundhut suwanci-wanci, kowe ora iso apa-apa. Bojoku ayu, mati. Lah arep ngopo? Anakku bagus, mati. Kowe iso piye? Iki kagungane Gusti, dipundhut karo Gusti sing gawe urip ya wis. Kowe kudu rila, kudu ikhlas. Lah, kuwi lho Yayi. Piwulang kurban kuwi manut panemunipun Kakang kaya ngono kuwi. Yen liyane duweni penemu sing luwih utama, luwih prayoga. Nek gaduh ing panemu kuwi lagi tekan semono kuwi. Mula Yayi sing abot dhewe kuwi ngorbanake katresnan. Pancen kala mangsane ya abot-abot tenan. Ning arep dikaya apa? Ya kowe kudu rila, kudu ikhlas. Wis. Pepudara. Pakaryanmu iki isih akeh. Tur abot. Punarpane anakmu Siontarja. Pasrahna karo para brahmana. Karben padha ndedonga marang keparinging Gusti kinten munggahke marang Dahana Pancaka. Karben tumuli sampurna anakmu. Oh. Piye Werkudara? Panemu piye? Panemumu kepiye? Ora iso guneman. Ora iso guneman. Wong jedhek kok ditakoni wong susah kok ditakoni. Sing goblok sing takon apa sing ditakoni. Oh ya wis. Nek pancen maksud lamu ngono ya wis. Ora sida takon. Ya mung pun Kakang paring dawuh karo Si Adi. Kakang paring dawuh lho. Gaweanmu iki mengko isih abot, isih akeh. Ngono. Ora mung saiki tok, iki kok isih dawa lho. Yo. Saguh ora? Yen saguh ya lakonana, nek ora saguh ora dadi ngopo. Yen to pancen Yayi Werkudara ora saguh, ya wis, pun Kakang ya leren. Anggonku dadi pamonging Pandhawa. Bratayuda karepmu ora ya karepmu. Oh sing duwe kewajiban iki para Pandhawa pun Kakang iki rak mung ngemong. Nek pancen sing dimong wis ora keneng ya wis. Apa sing momong arep nikah? Wis. Saiki riyen rasane atimu Yayi? Wis selehno, kelasno, pasrahna marang Gusti kang akarya jagat. Ayo, derek pun Kakang.
Wirata Mandura Prabu Baladewa ingkang rikala semana. Wonten tapining tlaga Dwitawana. Animbangi kelawan ingkang ngerayi nata Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna Denira Tapanendra. Dereng ngantos nanti warsitaning Bathara kedadak Pratandra Prabu Duryudana kagiat boro kasah. Paduka kula ingkang sowan Kaka Prabu. Kula nyuwun sabiyantu lawan paduka Kanjeng Kaka Prabu. Inggih namung paduka Kanjeng Kaka Prabu Mandura pengayoman kula Kaka Prabu. Monggo kula aturi juga anggen kula anggen paduka. Tarak brata kula nyuwun pengayoman paduka Kanjeng Kaka Prabu. Bapak kagiat pun kakang ingkang katemben ngeningaken cipta wonten menapa? Kaka Prabu ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan kados pundi? Menika Kaka Prabu Sri Bathara Kresna sampun wungu anggenipun Tarak Bratanindra. Lajeng badhe kula boyong dhateng negaring Astina. Pandhawa nggondheli malah kepara Werkudara. Tanding yuda kayang kula dipun cempalani kayang Werkudara. Sampeyan kuwi luput. Ibarate sampeyan niku nyilih. Nek pancen Pandhawa lila ikhlas, nggih kula aturi boyong Prabu. Nek pancen boten nggih pun. Sampe kudune niku nrimo. Lah nggih. Lah nggih pripun? Ora tu kok kedumel. Sing diwatek-atek sing jejeg kok. Inggih. Kula ngantos Pancakara kayan Werkudara. Tanding kayan Werkudara. Inggih Kaka Prabu. Kula kasoran. Sampeyan kalah. Inggih kasoran. Bejo sampeyan ora mati. Mila menika piye? Mas sampeyan kleru. Inggih, kula ngakeni rai kalepatan Kaka Prabu. Namung sriin manah kula. Werkudara anggenipun sumbar ngampyak awur-awur. Ngampyak awur-awur Dudun. Lek ngampyak awur-awur pripun? Landang sarang saking pucuk Kakang Duryudana. Kowe wani karo kok padune enek sing mbok ndelke. Kowe duwe jago kurungan. Ae jagomu. Kae wong Mandura Ratu bule ana rene tak jejekane cangkem ya. Aja nyumbari karo wong Mandura, kowe bosen urip kowe. Sedhe urip kowe. Sing mbok ndelke apamu barat. Ayo, yentuk Werkudara kowe wong perwira, wong digdaya ayo nyodhodho ndi dodo, ndi diapunmu kita mret yang satelek kowe.